pinar hormati cuma dulu kurang aman semua Pak Bong Soro Bojo Kabir Samit Monogo pun bersuk yang sambil suko apa di suko hotel hotel bayang merah molamo Thank you.
pikir-pikir kanane jaman saya suwe saya tuwa cung akeh perlambangan perlambito sing kena dimaca ana semutir mendok jerone gene manuk merak kok tengaraning bebaya dikuse padha ngidung kucing greng sing nunggone pungkasan kaya dipuja aja ngancurna jago tarung jroning kurungan dole bakona sak bedo bedane sing lali sing mekno bedo sing eling lan was wo ora-oran nggih Pak Dek. Patian men semut ireng kok mendok jroning ngene. Semut iku kewan sing cilik ireng pelambange jroning kene tegese swasana sing panas. Mula kabeh kekarepan iki kudu den lambangi rasa sing adem. Supaya tindak sak tanduk iki sumeleh. Nek kabeh mang nganggo ya iku tumindak-tumindak sing kurang prayoga ngangge ada dasar panas sing ati entek-entekane ndadekno tumindak kekerasan anarkis sing kurang prayoga sepodhe mendok jroning geni manuk merak kok tengarane bebaya oke bapak manuk merak kok tanda bebaya iya mak manuk merak gonok manuk sing ulet se marek ati yaiku apik kanane mung kejaba manuk merak ning wudu pratitis wudu tanggap ing sasmita durung karuan kanane iku apik sak laire tumus lawan sak batine oh nggih mate menika kala wau pituase tembang macapat duduk mau coba apa pak? Ini manguran-uran yang mau coba di sana patok aneh guru wandon ada guru kontrol ya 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 kanggo atur marang prosedur ya ayo ada sisa waktu yang wanti goro-goro doremi pasolan situ dosila sol bangi retro Oh.
gambar manuk aku melu apa entuk nek ciumi maksude numan sing arek ngelu kulo medit roae kon niku kok ora apale kiu sak kelas e aku melu sak kelas e temen ta nggih to temen ta nek dicak tapi iya tadi cak neko ae malah ngomong karo para kula selo-selo wong nanggap kabeh iki ngomong Mbak Ajeng gadek rek ya Mbak Ajeng oh iya Ajeng cara wong mantep ku sak redang sing adil aja doroyokan padha jajal iki. Ya, ya gimana gak royokan wong wong salah sepet ge royok ngono. Pakan. Ya iya, pakan. Dan pakan. Ya. Mungkin kau yang beda kalau saya kan tegangnya gini. Oh iya. Nek Mbak Jum nih. Lo. Kau yang putul lah. Mas. Juara Mbak Jum mampu nih. Oh no. Tidak. Maka entek begini tidak mantek. Ayo tidak. Kalau terus nih Mbak Jum jadi pengen jajal nih. Lainnya kita jalan titik ya. Ayo. Ini. Di alam barat. Iyalah, tak elek no pakmu. Kau nasi esok lo. Ini cuma panjang yang beriannya kirain kulo, dedek kegangan barongan mawon. Esok kalau mari tangkapan roro, perak ngeser, pok. Kumbang rame, baru nalang-alang luan deplan deku. Oh, ini tak. Pak, ganjar toh. Sampai
Iya, Pak.